Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 5. 5. Ala innahum yasnuna suturahum liyastafu minhu ala khina yastaghshuna siyabahum. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna siyabahum. Ala khina yastaghshuna siyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ala hina yastaghshuna siyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Innahu alimun bidatis sudur. Innahu alimun bidatis sudur. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbatin fil ardi illa rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kullun fi kitabim mubin. Kullu fi kitabim mubin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Ala innahum
sak temene wong akeh ku yasnuna nutupi sapa wong akeh sudurum ing dodone wong akeh ala eling-eling inam sedene wong akeh ku yasnuna nutupi sawake sudurum dodone wong akeh liyastahku rasa kata khofi ku samar yastahku amre samar nyamarake sapa wong liyastahku supaya amre nyamarake sapa wong akeh minhu saking Allah dadi wong iku berbuat salah saking Allah iku ketemu wong tok iku wis kelincutan ngerti istilah kelincutan. Mulane kadang-kadang tak delok tok ngono iku wis kelincutan. Rumangsa lek iku mangsa salah. Jadi wong ya ngono, karepe iku menyembunyikan perbuatan salah. Jadi wong akeh nutupake nanggone dodone supaya nyamarake saking Allah kesalahan-kesalahan yang dia buat. Termasuk kepada Nabi. Dadi nek ketemu Nabi ngono wis gak wani ndelok ndi ngene rumangsa nglakoni kesalahan. Wis gak beda kaya sampean ketemu Pak Yai. Mergo sampean salah, mbuku telat, mbuku apa? Gak melok jamaah, ketemu wong tok iku wis kelincutan. Bingung oleh menyembunyikan diri. Ya padha ae tinggal sampean misale berbuat apa. Didelok tok ngono kok ana Pak Lim. Iya, biasa ngono sih. Menyembunyikan kesalahan. Ala eling-eling khina yastaghsyuna asal kata gosia nutupi yastaghsyuna amre nutupi sapa ala eling-eling khina yastaghsyuna nalikan nutupake sawake siabahum sauban iku pakaian siabam sandangane wong akeh pakaiane wong akeh pakaiane wong akeh saubahum siabahum pira-pira sandangane wong akeh ya lamu ngawari sapa wa mayusirruna masa kata sirri iki ya samar mane wong pacaran darani sir-siran cara wong Jawa ngarani sir-siran mayusirruna yusirruna nyamarake sapa wong akeh wa mayulinuna lan barang kang ngelahirake menampakkan sapa wong dadi wong ku nutupno klambine sandangane untuk menyembunyikan perbuatane. Iya nek barang fisik misalnya sampean udune ndek lambe misalnya ana udune ndek lambe. Golek tutup supaya gak ketok. Utawa gatel ndek gulu sampai mentol.
kuwatir konangan wong ditutupi. Ya apa? Syal. Nah, semoga wong melakukan kesalahan. Jadi supaya bisa menyembunyikan. Ala kina yastaghsuna siyabahum eling sak temene nalikane wong iku manutupake pakaiane awa eru apa sing disamarake wa mayuk linun lan barang kang nglahirake sapa wong akeh. Dadi ya lauma yusirrun saking ucapan. Jadi wong kadang ya ucapane goro, ucapan dusta, goro apa ya dusta. Nah, itu berusaha untuk menutupi padahal awal lebih tahu. Ya lauma yusirruna wa ma yu'linun. Dadi awal ngaweri apa sing mereka samarkan dan apa yang mereka lahirkan. Ini surat Toha akhir itu si awal. Surat Toha. Lahu ma fis samawati wa fil ardi wa ma bainahuma ma tatasara wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Jadi sir itu samar, sembunyi, wa akhfa sesuatu yang lebih samar lagi. Ikawa ya ru ketemu hati lah. Ketujuh. Dadi lamun sampean banterake ucapan sak temen awake luwe ruh ya lamu sirra sesuatu yang lebih samar wa akhfa kang luwe samar maneh. Balik diarani sir-siran. Jadi kalimat iku mang teko kalimat iku mang. Dadi Allah ngaweruhi nalikane akeh nutupake sandangane supaya isa nyamarake saking perbuatane. Ya lauma yusirruna wa mayu. Jadi yusirruna isa asal kata teko sir. Mulai dari sir, sir-siran. Sir-siran itu sembunyi. Wa mayulin apa sing dilahirake sapa wong akeh. Jadi sir-siran iku asal kata teko sir sing bermakna apa sembunyi. Nek payahe piye nek ngarani apa? Roa. Mentok-mentokan. Apa kok jare mentok-mentokan? Lah kan ro sama suarane mentok. Ya apa? Bisi-bisian. Biyen nek ngarani Pak Yai kok mentok. Nah, mentok-mentokan. Mergo nek ngomong kok samar. Mbuh semayan apa karo apa. Kok ketemu di kono misale. Dadi sir-siran sembunyi. Nek payah biyen nek ngarane mentok. Nek karek lawak gak ro apa istilah mentok-mentokan. Dadi ya la mayusirruna wa mayu. Innal alimun bidzati sudur. Awang ngaweri keadaane dodo. Innal alimun bidzati sudur. Inna ustine awake ku alimun, gak terima alim ero. Alim sangat mengetahui. Bidzati sudur kelawan keadaane dodo. Ya bolak-balik diwaca ayate. Tapi kadang-kadang ya lali. Kadang-kadang ngeremehno bahwa awake ku mengamali
melihat. Kadang-kadang ya maksiat, ya kadang ya sadar nek Allah iki ya ro ya awas. Tapi kadang ya sik terus ae berbuat maksiat. Bisa disudur kelawan keadaan itu tuh. Jadi sesuatu sing dipikirno ati tok iku lho, mulane kene ayat Surat Al-Baqarah 285 ya apa iku? Ya kasabu Al-Baqarah Al-Baqarah 285. 185. Ya Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Amanar Rasulu. Tuh. Astagfirullahaladzim. 28 nih, Pak. 84. Billahi ma. Wa in tubdu ma fi anfusikum akhtufu yuhasibukum sampan tampakkan apa sing di jero atimu utawa sampean samarake yuhasibukum bila Allah bakal ngisap ditung. Waduh ya apa iki sik mikir tok iku wis dihisap-hisap guru berbuat ya gak salah dadi mikir ngene iki ya jam piro iki rek nelpon arek semayan ndek ndi sik mikir tok iku wis dihisap Faya firli mayasya wa ya'adibu mayasya awa ngapura sing dikersakna awa nyiksa nang ado sing dikersakna bahwa lakri saing qadir. Mulai dari ayat terakhir Rabbana la ta'akhidna in nasina au akhtana do pangeran kula pun jenengan alap kula sebab kelalaian kula innasina lamun lali kula au ahtana utawa luput kula. Jadi nalikane ayat iki ayat 84 84 iki beratno karo sahabat ya Allah ya apa iki rek sampean samarno sampean lahirkan yuhasibukum bila dihisab kabeh lak berat iki. Untuk menangkan awam menurunkan ayat 286 Rabbana la tu'akhidna in nasina au ahtana. Do pangeran kula ampun jenengan siksa kula sebab kula lali. Lali bahasa kramane apa? Lali Lalos. Kesupen kula. Al ahtana utawa luput kula. Jadi wong iku mang berusaha menyembunyikan perbuatan salah di hadapan Nabi wis rumangsa apa? Salah. Di hadapan Pak Yai ngono sampean nglakoni apa padahal ya garo wong. Tapi sampean rumangsa kotor ngono lho. Yastafu minhu. Jadi supaya ora tampak melakukan suatu kesalahan. Jadi nalikane iku nutupno sandangane sebab rumangsa apa ndingklukno wajahe ngene karo ditutupi. Ya ngono. Ana wong iki menyamar. Nggih, nggih. Nggawa topi bundar gede. Padahal aweru saking ucapan maupun perbuatan. Jadi niku apa tingkahe wong sing rumangsa nglakoni dosa menyadari iku mang diawasi karo Allah. Tapi sebaliknya nek wong kemang wis atine atos ya dosa iku dilakoni terang-terangan. Nah, untuk min Dari saya di sini ada pertanyaan.
Enggak. Bila disudur niku wau kelawan. Keadaane dodo. Dadi wong kan ya mikir sih bisa. Kadang itu ya padha kadang ngrasani wong tapi dalam hati. Nggih. Golek-golek kesalahan. Ya gak usah wong liya, Pak Umar dhewe. Iku nek kate budal perang. Waktu sholat iku wis mikir. Iku strategi ngene. Iku dalam sholat. Pemene awak. Kadang-kadang ya sampean kayak tanda gawe, iku pertukangan, iku perlistrikan. Pas sholat itu mau nemu solusi. Lho alah mau tak gawe ngene lah wis ngene. Mulane kadang sampai lali ya para rakaat. Kadang-kadang yang ngene. Nah itu keadaannya Betul. Innau alimum bidzatis sudur. Dadi sing di jero dodo sing mbok angen-angen mbok pikir iku Allah tahu. Mulane iku mang intufu maafi anfusikum al-tufu yuhasibukum Bila hitung karo dihisab dening Allah. Lah rumangsa berat Rabbana la tu'akhidna inna sina au ahtana. Rabbana wala tahmil alaina ta'asi. Ya Allah, pun jenengan hisab kula sebab kelalaian kula, sebab keluputan Kula kula. Mulane dua ayat terakhir surat Ali Al-Baqarah ojo lali. Mulane aku dhewe nek mari salat ayat kursi digandeng dua ayat terakhir surat apa guru? Al-Baqarah termasuk kate salat kate turu kudu waca. Setiap saat, setiap waktu nek eling ya eling aja sampai kelalen, aja sampai kelupaan. Ayat kursi karo dua ayat terakhir surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ganjarannya apa, Masuk Pak? hafal. Ganjarannya apa, Pak? Doa terakhir. Sak durunge turu, Iya. misalnya sampean maca Quran, dua ayat itu wis mencukupi. Jadi misalnya sedina mong gak maca Quran blas, kapan gak maca Quran sampean? Salat wis pirang ayat sampean waca. Jadi misalnya gak maca Quran, lah dua ayat itu wis mencukupi. Jadi gak sampai gak maca Quran. Minimal dua ayat terakhir surat Al-Baqarah. Al-Baqarah ayat kursi. Ya, Nggih. sekian kaji kita, semoga Allah memberikan kepahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, amma faqina fiddin. Doa kafiri. Allahumma bika astagna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusur. Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa aqulu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwas samiul alim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.